prasat saking Morawan. Tapi dawuh kisah Sinun Prabu pangkas musuh nami kula gantos Mahapati. Kok meritase dene nggih menapa sakipun peperangan dipun sakit. Gumun setahun jembleng sak rendeng. Ing menapa peperangan dene wonten ing kawon nanging dipun pisah kalian Kitarja ingkang tus. Awit badhe wonten rembak cukup badhe kuwadaraken dhateng Jawa. Terus putih raosipun anggen panjenengan nindakaken prangaten. Lan menapa kan? Sinuwun Pak Putrawangsa. Menawi panjenengan dangu babagan peperangan. Sejatosipun ngenes raosul batos. Awit napa? Perang adat saben-saben kalwitan. Tartamtu betahaken Prabu ing kathah. Kurbanipun nyawa ingkang kathah. Nah, menawi kula boten nindakaken jejengipun kula menika rawuh kawula katindesing kawibawa. Kula saged ngarosaken bobotipun tanggung jawab labjan seleng patos dan nindakaken. Nggih. Pigatosipun kula nyapih tenan kula kepengin janten warta saking Morawan. Menawi menika wados monggo kula dherekaken wonten ing pepungan. Nggih wados. Kula nakaken wonten ing perkawon. Lihat teng manah kula kepengin Morawan lan medal saged luput sepi ing peperangan. Nuwun sewu. Perang adat wiwit Jawa Majuju. Wiwit nenek moyang ngantos kula ngantos samenika nanging menapa panjenengan ngendika kados kat lajeng caranipun kados pundi nuwun perang adat ingkang gampang nenek moyang nggih menungso boten bentenipun kula wonten nggih menungso kedah saged nyirep perang adat nggih dene cara nanging saderengipun keparing kula pun priksa nggih kabar ingkang kula menapa estu Ratu Gusti Ndika kagungan putra Wijewan. Leres asmanipun Mahadewi. Caranipun ngaten. Kula kepengin bebas. Menawi kelampan mangki besanan lan watu jangan kota tamtu. Perang adab si. Matur napa? Kok malah bujeng. Pindha siniram banyu sawindu anyep jejet raosing manah kula sasampunipun midhangetaken anggen panjenengan sinuwun menawi batos kula lair kula sarujuk nanging menapa ing mangkenipun sesembahan kula sarujuk nggih mugi-mugi kemawon niat kula ingkang becik dipun tampiaken den menika wonten teges kula nunduk agake yen dasaken kesilan dika matur yen Ratu Gusti dika kados ngaten ajeng terang terwaca kepareng kula mandhap saking pasilan nuwun mawit ilono menipun pun kari ingkang kados satos Satria Paturo lan Kang Mas. Yen tak timbali suwan bareng kowe ya. Wis tak akan jalan. Ya beres.
ketimbang. Nek ngono ta seno Pak. Menikoler. Lah aku mau ora duwe anak setuwa. Setuwa tenan. Lho pancen difoto tenan. Kaki Ji, dawuh pangandika kula Rama. Supi Prattamira. Pangestunipun minangka kararjan swanku. Namun sungkem kinarya bekti kula mugi konjo wonten sandhek padha Rama. Ya, iya, kita tom. Pengistuni Rama wae tanpa nono. Sewing pamundi mugi ndadosaken itu sungkem kula katur. Nyemili pangestunipun. Injih, kula pundi wonten ing mustaka mugi ndadosaken jimat pamundi. Semune kaget kowe tak iji lagi apa iki mau? Injih. Nembe kemawon kula nindakaken kewajiban kados patadan sinau bab preh kagungan antawisipun sinau bab tata kaprajuritan ugi tata kaprajan. Namung dereng ngantos rampung wonten dhatengipun kadang kula Mahendra Dataguma Priyadharma Prabu ingkang supados kula katimbalan wonten ngarsa dalem Rama. Sumpun wonten wigatos Panjenengan kawis. Ana wigati sabung lan negara. Coba waspadakno. Rama kuwi wis yuswa lungsih. Tembung yuswa lungsih kuwi wis muset merga wis tuwa. Mripat ya wis umur. Kuping sudah rungot. Yen ngendikan Rama wis pelo, mongko nek aku mengko ngumbat aja nek pelo, kawula ora bisa nampa dawa pangan. Nah, kersane Rama. Sumbuh marang atimu, nggonmu sinau ora keprajan. Iki kersane Rama bakal ndak lintiri Dewa Prabu Kumedangi kepiye? Waduh, Rama Prabu meratilaken ageng katresnan panjenengan dhumateng putra inggih. Boten namung suwe ing nyamping tetening Kanjeng. Bab kaprajan ugi migatosaken dhateng. Duh, Rama Prabu, Piye pepundhen so jejimat. Ya ya. Menawi sampun dados pepundhen sing kuyung para sapa sumrambah para kawedasih wonten ing wedang. Kula sagah nampi. Sabu iji. Kaki ta? Dawuh pangandika. Aturmu disekseni para-para pundha kang padha sedo. Dadi saguh ya. Saged. Nah, nek wis ana kesaguhanmu, kowe kudu njangkepi sarate wong jumeneng apa utawa aku ya pekayan. Menapa menika? Kedah lan putu sinanding lan putri pinangka Prameswari kena pojak pertimbangan yen kowe ngembang tegese bojo. Rama Prabu. Menawi bab wanita trimah matur muga kemawon. Apa sebabnya? Awit ngantos tepung gelang dereng wonten padhean wanita ingkang nuju prana dhateng manahku. Menawi kula sampun manggihaken wanita ingkang dados kekantilanipun manahku. Tartamtu kula badhe munjuk atur wonten ngersaning Rama miwah. Ndi bisa? Awas lire mau kuwi sabamu ado pitik kang tegese ora wal sapa sinau keprajan. Ning aja sumelang. Siliramu ora perlu matik-matik lan golek patikan wanita. Rama wis darbe patikan wanita kan ora tak jodohke lagi. Rama sampun kagungan padhean wanita. Dalem sih. Menawi kepareng kula badhe nuwun dawuh. Wanita menika asmanipun sinten? Yoga putranipun sinten? Lan saking saking pundi? Lagake ya. Kowe pengen ngerti. Iji. Ngrungokno gawe karo iji. Wanita kang bakal ndak dokelan sliramu kuwi jenenge Mahadewi. Putra saka Worawari.
Mamang maune semune kowe adring kepengin ngerti wanita saka mentilan jenenge sawise ngrompo ngendika kok njur ketoke mendhet ana apa kan Rama Prabu. Awit kula dening ati wanuh lan kawit lan Mahadewi putri saking Murawati. Injih menawi ana kados pundi. Injih menawi kula terus menawi boten kados pundi. ben mantep rasamu kowe nyuwun preso siji barang paman mate ati wis saklara ibumu yo adimu Aja pengiran Paman Kitaje. pancen putri ingkang nami Mahadewi niku ayu menawi panjenengan kelampah daud lan Mahadewi lenggah jajar saya kuncara wonten ing Garuda itu ayu Kang Mas, Ya. sinau saka kula menika dereng mangertosi pasuriyane kanggo Mahadewi. Nanging kula gadah kapitayan to Kang Mas, menawi to kanggo Mahadewi menika ayu, gandes, luwes, tur merak. ngantepaken dhateng pangandikanipun paman Patih lan pangandikanipun Kusumaning Ayu Mahendra Kakang Buddha Gotama. wanita ingkang nami Mahadewi mijil saking Murawati menika ayu-ayunipun wanita ing Murawati pindhane widodari kang tumurning Marcapada saestu ayu kang tanpa cacat menika leres Mahadewi saking Murawari menika yen to kula ibaratake kados widodari kang Mejawata yen to panjenengan menika saged kelampahan bebawan kalian Mahadewi malah sangsaya kencar-kencar kutha raja wonten ing Medang Bener lho, Nggih. Ibu. Kandhane adimu. Kula trimo yen kira lan Mahadewi. Ayu tenan lho nggih pasuryane. Aja kuwatir. Ora geter ing rukune lho nggih. Ibu. Soro. Ayu menggawe Rama Prabu miwah ibu. Saha para ingkang sami lenggah. Nanging dereng kinantenan ayu menggawe ngono awit Rama Prabu. Ayu menika dunungipun wonten tresna. palupine Tresna menika saged dipun gambaraken wonten unen-unen ingkang sampun kawonten. Wingko badhe katon kencana menawi tresna dumawah kosok pangsulipun katen. Mongko kula dereng tresna. awak yen kowe kepatokan tebing kaya ngono Rama ya percaya marang meneh witing tresna jalaran saka kulino witing seneng mergo kulino mlaku bareng menyang ndi yen loro-lorone kuwi tok tinggalke tok lakoni sithik ndoko sithik mesti kowe mengko tresna Menggawe kula malah kepara kandhek ing pangucap. Awit tresna menika linandhesan kalih perkawis. apa wae Adilan suci. adile kepiye sucine senti Adil boten wonten lan boten kenging dipun peksa. Dene sucinipun kedah tuwuh wonten ing pentuling atinipun piyambak kinalasan lan saking peksan. pinter kowe timbangan Dermawasa. Ora-ora romulan ibu bakal jombro temasiran. Kula klemo yen kira aja mancai dawuh romulan. Kamu kula boten tresna. kowe mesti kepingin tewa sebabe padeng dawuh kowe lan putri saka Murawati Injih. Dasaripun menapa? Semunipun Rama Prabu Adreng
ndhaupaken kula lan putri saking Murawari menika. Aku neman ojo ngedakan kawula menika. Ora ngadat kang ora ono sirep. Nek wengku aku kelakon dapke sliramu lan putri ing Murawari, teges aku seduluran bebesanan rangagat rampung. Iki kowe dadi ratu besok ya bakal tentrem. Namung menika bab katresnan menapa mboten wonten margi sanes kejawi kedah kula dhaup lan putri Murawari. Rukunipun praja menapa mboten wonten margi sanes kejawi namung menika. Ora ono. Ngono pangandikan iki. Wal mati dia. Ora. Wal wis. Kudu tahu. Kudu tahu. Kagem jagi asma keprabun dalem Rama Prabu Makutawangsa. Sinaosa selak ing batos. Kula saged nglampahi. Saku. Solo kanggo kowe ora Namung parmaku ora matur sinape coba kowe arep takon penani madyan kowe becak promo kowe arep matur piranti teman-teman teman-teman babar wis sambut lakon terus sapa dan anjuk ing Murawari kowe kudu dibubar mutru kang kabar pinter menika inggih boten. Juring itu apa kaki? Yen sampun kelampan kula dhaup lan Mahadewi putri saking Murawari. Menawi nempuh pujaring kondo sepasang temanten bubar sampun utuh dhateng kula. Darbawangsa. Aku tidak diwong tuwa. Jarang sabar jenengan. Inji kula. Antoro menyangkut ing kasawiyan. Sacukuran Kang Mas. Piye? Matur yen Rama wis duka. Nyaten inji kepareng cira. Hati-hati Kakang. Lipe. Sampean kurang hati-hati. Aicep tati utati. Piye ta Kakang? Rembong adu-adu sing balung mulut kulit marai kesel. Sing mbok arepake Kowe tak tantang adu sekti. Jimat adu Aji Jaya Kawijayan. Jaya Kawijayan. Wani ta ora?
Nanging dawuh Bapa Resi Parmayana ora entuk ngecake Haji Jaya Kawijayan yen to ora kepojo ing kahanan kan. Lho kari ke wani apa ora? Oh kaya ngono. Nek sampeyan meksa selagine wae godhong kates iso nglegake weteng. Aku menungso ya arep nglegake karo sampeyan. Nang sakit. Ngono. Ya, wong dulur kok ya Kakang. Ya. Nek ngecake Haji Jaya Kawijaya sing ati-ati ya Kakang. Penting plotrok isin. Dawuh katimbalan kula Nyai. Iki mau gene apa nggih? Nembe kemawon kula gegladen kalih Kakang Madetantra. Ya. Piyambakipun ngepenginake ngecake Haji Jaya Kawijayan kalih kula. Ning bukti lan kasunyatanipun Kakang Madetantra piyambakipun kawula. Kawan. Nggih. Nggih. Madetantra. Nggih kula. Kowe kok ketumruk nggih? Kula mboten ketoprak. Lah piye nggih? Kejerunguk. Mau ora wis tak pelih to Ora Kakang. ketoprak kok ditakoki ae. Lah yo kowe iki lho bocah gedhe kok kalah karo cah cilik. Sinten sekarang? Kowe. Kula mboten kalah. Lah piye? Keok. Lah yo kalah karo kayok yo padha wae. Nggih. Kok kalah Dawuh kula Nyai. Udayana. Iki mau to Nyai Kemawang dikongko lan Bapak Guru Parwayana. Yen kowe supaya sowan ana ngarsane Bapak Guru Parwayana. Kados mekaten Iya. Nyai. Menawi kados mekaten ing wekdal sakmenika ugi kula nyuwun pamit badhe sowan ngapun Parmayana. Sing ati-ati yo nggih. Ati-ati nggih. Kakang, Madetantra. Aja kepres-pres to Kakang. Aku tak sowan sih Kakang. Nyai. Madetantra. Rene nggih. Sirah kula rasane mumet. Mripat kula nyawang ana bintange. Kudu mloyo. Kuwi jenenge kowe kena aji sing ngangkung nggih. Nek perkara aji jane kula niku mampek. Sing ora kuat niku ora perkara aji. Apa nih? Perkara keluk mercon. Pancen kluke Terus sira sampeyan. kula gatel. Madetantra. Nggih kula. Kowe tak takon mesti. Sebabe apa Udayana kok ditinggal? Sebabe apa Udayana ditimbali? Kula kok dimbarno. Iya. Wes sebabe napa? Tak kandhani yo. Nggih. Udayana mau tak apusi. Lah dalah. Dosa sampean. Lho ora dosa. Sampeyan niku tiyang sepuh ngapusi. Aku kepengin jagongan karo kowe. Jagongan Ono rembukan sing penting. perkara napa niku? Perkara anggon sinau ana ing padat ditangke. Niku. Iya. Wah nek ngoten nggih purun kula. Kowe sinau pirang taun nggih? 6 taun. Lho kok durung pinter-pinter? Kuwi ngono, sing salah gurumu ora kowe. Lah nggih lah. Iya. Kok iso? Dimban-dimban lan ban siladan. Contone Udayana dimban endi? kula. Kowe dimban siladan. Ngoten. Wayah Udayana niku nembe 3 taun. Pinter. Pinter, kula 6 taun kok goblok. Lah, Sing salah gurune iki. salah gurune. Yang Wah. dadi kowe, aku golek guru liyane. Pados guru liya. Iya liyane nggih. Napa wonten tembali niku guru sing ampuhe
Nek pancen wonten kula tak meguru saniki. Ngono? Nggih. Gurune iki gadung mlebu tukeng sama wedan. Oh. Ditembak lakak-lakak. Wih. Dibedel sama kecil. Gurune niku. Iya. Tombak laka-laka. Dibedel. Dibedine mecicil. Bandel. Gurune ampuh jos. Bon. Nomor 1. Ngeten mawon. Ya Nyi Kenarang. Lho, Najan sampean niku bojone Bapa Parmayan. sing aku ora seneng. Mergo patrape niku mboten adil. Yo, Saniki nek pancen wonten guru sing ampuhe ngluwi Parmayana. Bona bengi iki kula tak meguru. tenan. Nggih, Nggih, sapa gurune sing ampuh kuwi? man dudono kula becetha. Ora nori yo aku dhewe. Ya Allah Gusti. Alah gedebus. Ya aku dhewe. Niku jenenge Pak Mitra gedebus. Ya kok ngono? Lho sampeyan iki bojone Parmayana. Ya. Nggih to? Ya. Nyambut gawene nyapu, Ah. masak, Lho. macak. Sampeyan ngaku ampuh kalih Parmayana. Kowe guru-guru gembolanku. Heh? Gembolanku. Malah paling elik gimana? Lho, gembol. Kalau sampeyan dono, Heeh. pegilan. Aja mbok samang tuane. Lah terus Umurku pirang nggih? umure sampeyan 20 tahun. Makanya, Bu. Wis tuwa nek klek. Lah, nek ampuh. tenan apa pripun? Nek kowe dadi muridku, kowe tak warai aji kawijayan. Aji sepiangin. Loh, Kowe iso mabur kaya angin. Haji Sepiane. Ya. Sampeyan duwe Duwe. iso mabur. Iso. Terus haji napa meneh? Tak kandhani ana meneh. Aji gelap nyambut. Haji gelap nyamber. Lah, Gelap nyamber. Gimana samper gelap? Haji gelap nyamber. lah aji gelap nyambut kuwi kena mbok nggo mateni musuhmu. Niku Iya. Ana meneh le. napa? Aji Semar Mesem. Semar mesem. Kanggo ngetoke wong wedok-wedok. Semar mesem niku? Iya. Kowe wong lanang Nggih. iso ngetoke wong wedok-wedok. Mergo haji Semar mesem. Aji Semar Mesem. Terus carane? Nek ana rondo, mbok aji Semar. Hei! Dia ajiku Semar Mesem. Kowe mesem ning ngarepe rondo sing ayu utawa prawan sing ayu? Iya. Sing sugih. Sing sugih. Kowe mesem ning ngarepe wong wedok ki ora katut wedan dhewe. Mesti kowe bakal Mesti katut wong wedok niku. katut wedok ki. Liyane Semar mesem napa meneh? Aji jalan goyang. Jalan goyang niku ampuhe pripun? Ajine kanggo wong wedok. Nek ngetoke wong lanang-lanang, kudu sing sugih, saudagar sing sugih. Diaji Semar Mesem. Jalan goyang ah. Jalan goyang, diajiku jalan goyang. Kowe tak aji jalan goyang, ora ketok karo aku goyang dhewe. Mesti bakal ketok karo aku. Aji jalan goyang. Lah, iki meneh ana. Apa nih? Lembu sekilan. Lembu sekilan. Gunane napa? Kowe nek gelut, Nggih. ya ta? Ketone kowe dipateni musuhmu ning kurang sekilan. Upama kula dikeroyok wong sedesa, Lah, ketoke kecekel dua ton ning kurang sekilan. kurang sekilan. Lah, ngono. Padha wae nek kowe arep jotos ketoke ketone ya kena kurang sekilan. Wah nek ora gathuk. Ora gathok. Nek haji niku dienggo tetep ora apik. Ya ora apik. Lah nek kula duwe bojo duwe haji lembu sekilan. Ya. Lah nek pas sahur ora kurang sekilan terus. Aja Ora tutup-tutup. Aja dicak. Hajine dibuka. Aja diwasik. cocok ya, Pak. Ngono Ya, lho. Mon. Eh? Nek pancen nyoto-nyoto sampean niki ampuh duweni haji jimat kemat Ya. gitu. Ya. Sing ngluwihi bojo sampean Parmayana. Ya. Kula tak meguru kali sampean. Tenan. Terus pitukane napa? Pitukane gampang. Nek kowe gelem ngeloni aku. Lho, gampang ta? Eh? Nek kowe gelem ngeloni aku. Biar padha karo ngeloni debok kan. Lho, paham terus kok nggih? Terus apa? Lho,
Boten napa-napa. Ora konangan enak. Nggih, Mun. Ya, Le. Nek nyoto-nyoto sampean ikhlas kepengin mulang muluk kalih kula. Ya. Kula gelem Ya. pitukone najan ngoten ning kula saged. Ning nggih kula duweni penjaluk kalih sampean. Tanjalukmu apa? Mung siji. Iki apa? Kula kepengin kedunungan kitab Tripitaka. Kitab sampean colong. Nggih ta? Nek mun kecekel Ya. sampean tak keloni nganti semaput. Aku semaput iku lho. Nggih, Ya, tak sabui. Senajan Tripitaka iki duwe bojoku. Nah. Nek wong aku seneng karo kowe, Leres. tetep tak lakoni. Saniki mang tindake wonten kitab sampean kula senengke. Panjeri sik ah. Panjeri sik. Ora nggawa dhuwit. Ora lu duwe panjeri. Lah napa? Panjeri ambung. Ambung. Ah ya ya. Lah ngambung wong iki apa karo ngambung kelaras. Ya, kenapa ora? Ah liyane kok niku ah. Isin lho. Enak kandhani. Kowe tak ambung apa aku mbok ambung? Wes. Aku ngambung kowe, apa kowe ngambung aku? Alah ya ya wis rasane. Lho nanya, wong karo wong tak ora ketok. Kon kula sing ngambung mawon. Nek sampean ngambung malah tekno kandhok. Ya, ambung. Kon. Ketoprak nih waktu ngambung mana ya? Ambung iki lho. Carane. Pelan mawon. Pelan mawon. Iki kok kok Sampeyan lagi aku merangsang iki. enak betul ora lho. Bojo apa? Lari aku. Ambung. Kok sing kae. Ora. Sami lowongan dicetile. Berbangane ngrekes. Balung sungsuk. Pambau sholat jak begini sih. Satwa bisa merinting. Durung gagatin lainnya, agus pani. Ketonggolku gagas pani. Pamimpin yang kapetung ana limang mereka. Tuli iki panggoda pangrentono satu impen. Jadi iki kan sore. Tabuh 10. Tekno diarani wong impen-impen. Rindoro wujudan apa bengi tumus iki. Rodo sithik tabuh 11. Kena dari panggoda. Rolas nanti jam 1. Kena dari pangrencana. Oke pangangen-angen sing durung diwujudke. Sing panguwasan ngimpi tiba impen. Bisa namai tumus. Mongko pangimpenku sarungku ilang. Ujare Kakanda Prawinasis yen ana piyai kakung sandangan ilang. Jarene bojone selingkuh utawa tresna marang wong lanang liya. Apa yo kelakon bojo wis tuwa? Bojo wis tuwa apa kelakon? Sapa lanang sesuci karo bojo? Kok gagas mimpi makan pangan pusaka. Coba.
Cerita kita wadah telung-telung tunggal sekarang to sadurunge wong. Marang sore butuhke widya iki. Marang sapa keduman widya ing mangkone dadi pangersane negara. Akeh kok butuhane. Sing bakal slametke widya. Lah nyebut dayang ndi wae sing sebut. Heeh. Isih priwata. Pundi? Setan jati wangi lan undang. Yo kok mau. Setan jati wangi do akeh. Nggih, Kakang. Kakang Ramayana, bojoku. Kula niku kuwatir lho, Kakang. Nek kitab niku dadi incerane sakabeh para pawongan, Kakang. Ora nggonku. Kuwatirmu nek kitab ilang, kowe ra kelakon munggah-munggahi bocah sejoko. Ah, mboten kok, Kakang, mboten. Wilangan kowe. Ora sida dilendeni bocah sing baru. Kakang, mboten saestu kula
jane belek. Mboten ah. Belek wong wedok. Maling kok wong wedok. Lho iso ae wong karep. Lho, maling niku wong lanang. Iso. Ora ana maling kok wong wedok. Wong wedok iki luwih tegel. Wong wedok iki luwih tegel. Nek duwe katresnan wani ngracun bojone. Wani nyelanake bojone. Malah niku ndak wong wedok liyane nak mriki nak mboten enten to Kakang. Aku ora ngarani kowe. Nggih kula mboten kok Aja Kakang. krasa nyenang wongso. Kula mboten rumangsa. Kula ya ora krasa. Kula niku kuwatir tok niku lak kitabe sampean. Mengke nek nganti iwak jenengan anggenipun Lha mulang-mulang. aku sing duwe ora gelo kok. Umpama kenane ora gelo. Lho kok Lho kowe kok gelo. Lho gelo Kakang. Lah iya mergo ora kelakon. Mboten Kakang mboten. Mboten. Sampean ku sosok. Kok konangan iki ndak ya? Ora kok bojomu kok patane kok awas. Iki ya. Ah iya Kakang. Kakang. Iya. Kowe kok bebeki. Niku nggih. Lah iya iki Mboten wicane. mboten incang ngaten lho kula ajen. Nek ora tak singete ya kelakon ilang. Kakang. Kula menika gendere ya. Mergo arep guruk. Guruk rupa bagus. Kaya urut jagung. Lah iya sak Mboten urut jagung. ini Nggih. aku iki butuhke para murid sekolah ngadeg. Sijane loro maju tangan budaya. Saniki. Nah tak percaya. Tak kon persoalan iki. Saniki. Nggih. Dayana. Ada tantra ini nggih. Ngene nggih. Budayana lan mati. Nggih kula. Dawuh kapundhalan kula. Ngerti kita pijit kok. Dadosaken tuwuh pitakonan jroning manah suk-sukan lajeng kesanipun Bapa Parmayana dos pundi. Aku pengen nodi karo si budayana. Oh, Gon ngaso awro iki pada sentang musuh. Nembe sawetawis kula. Sedikit ngabukti karo wong tuwa. Yen kowe ngabukti karo wong tuwa, kudu selaras. Mituhu manut piturut reh perintah guru. Mergo kae lo ketepan guru wajib ditiru lan ditiru. Satindak sapecak solah sloga lagak lagu lagan iku. Ora bakal njlomprongke karo murid. Waton muridé ngati-ati. Kula tok dipanti karo si kakakmu. Mari tangan. Mergo suwe wis jangkep. Rene kapro. Ning wong guru ora mergo suwe. Arep suwe yen ora tindakke. Kali tulus lairan batin. Muspa. Astral sepuhing samria. Muspa sing tanpa guna. Mergo wong sing keduan nyel iki pindha jon utawa kenting wadah banyu kang kebak mincep beda wong sing kawis setengah-setengah kaya dene kenting isine mung separo yen dem laku kocak pindhane wong koplak iki kadang-kadang koplak kok sampeyan ndudingi lha kula. kok koplak ora Mboten ah. lha ora ngarani koplak Lah wau kok ngeten. lho kodrate wong gedonge mau tutup lah ngene apa lho kok ngene-ngene Oh iya. Nggih. kowe kudu ngerti segara iki sama kadan iki samudra katon biru to piye dicedhaki ana sarahe ana batene reget banyu putih ora beda karo manusa manusa iki sama kaduan ketok halus lembah manak nek kok cedhakan ora beda Sri Gunung kae gunung yang disawang kaduan ketok apik rata
nek jejake ana jurane ana padhase. Ora beda wadon ayu sing pawakane Sri Gunung. Kita sekedatan ayu rupane dedek alpiadeke yen dijejake ala. Mergo Sri Gunung ana jurane. Nek Allah, sampean Allah nek kula niku. Kula kok Allah. Nek kula Allah. Nek kula aku nandake Sri Gunung pawakan Sri Gunung. mboten kula. Ora beda wowoan kae. Mangke supaya piye? Lupa cuma. Nek dibocah tak putih rasane enak wedi. Kanggo kudangan. Wanita sing ayu marang kakung ngene ngalemun. Lambene kaya manggis karman. Eseme mujiwat. Beda karo dua mundu kae. Mundu ketoke kuning. Ning nek dibajal rasane kecut. Ini buah mundu. Rasane kecut nek kecut. Napa kula kecut? Mboten kecut. Sampeyan ora menyakan. Solas logo lagak lagu lagiane liya. Ora beda karo wujud kewan sapi ya. Sapi yang bengas warnane seru lan saru itu. Dal palang medhot gadung. Sapi sing lanang. Nulato kaya dene wintan yang gede. Kayu cendela sari. Sinobo dening kukil anggone sae. Misal kanggo ngeker ulo. Yen kawadon anggondo arum gandane. Wis ora kerampungan iki. Panjenengan lan Wirjaya. Siji ana murid bakal tak percaya ngreksa kitab Tripitaka. Matuk. Tripitelu. Nggih. Pita iki wadah. Wadah. Telu-teluan tenggal sekali pol sak dhewe. Awas. Marang sapa pawon sing kedungan kitab Tripitaka iki sok dewasane dadi pangarsane negara. Bupati, ratu lan liya-liya. Guru, menawi kula ingin dipun pitados badhe kula reksa kitab Tripitaka kados dene kula ngreksa saranduning badan. Laras Kakang. Menawi to kula dereng pas lan pantes. Menawi to kula nampi ananipun Wida Tripitaka. Cocok. Awit kula menika siswa enggal wonten ing wadah seni. Bener, Di. Betul. Sapa sing tak percaya aja seneng atine. Sing ora tak percaya aja susah. Kados. Ngaten lho Kakang. Sampun tentu ing pamilih. Mari Udayana menika anggenipun sinau sampun 6 taun. Nggih to? Nek panjenengan maringaken midungaken murid ingkang sakmenika sampun dangu sekolahipun. Ngaten Kakang. Sing patut Matur. Matur tansah. Laras Kakang. aduh aja nganti kliru. Iki ampun matus klentu. Mangke menawi klentu. Mbebayani. Belandang karang Saka pucuk ya. Ngendek daging paras. Lah, Aku sing kena. panjenengan sing kena sampun ngantos klentu. Andre. Kowe wajib tak percaya. Saged dawuh. Kowe udah. Kancing ana sadurunge atimu. Kitab wis kok tampa aja nganggo uwal saka jiwamu. Uwal saka ragamu hambarengi oncate nyawamu. Kowe iku cah cilik ning goblok. Menawa dak ora gelem ah. Wenehno karo ngade tantra. Kok malah disampani.
menika wiwelingipun Bapa Parmayana. Menawi to Wida Tripitaka kula ingkang reksa jiwa lan raga kula pasrahaken kalih Wida Tripitaka. Kawanan ya Pak. Kawanan piye? Ora sida kawanan. Ya kudu sida arep. Gaduh legudung. Ini tak kawanan. Mana lek kowe iso ini santai. Ya sak karepku lek ngomong lebak iku gelo. Iya lho. Sampeyan ngendika dhewe lho. Aku wong jago. Sandure Parmayana. Ya lho kitab ora kodiak. Adani. Alah kok gajah kandhane. Kalau aku tak tahu. Nek dibule kok karo bojoku iki sampe ngono. Dadi nek yo ora iso. Pokoke ora kelonan. Jangan carane. Tak kandhani. Ayo kau. Hah? Sayang, sayang. Sorry ye. Ini olahraganya aku nek nyelak kowe mundak mbok serotok. Tak serotok karo masamu kaya pamanan. Bisa pokoke nek ora ono kitab Tripitaka kula mesti pulun. Bisa dulu kula niku. Ngono apa? Ora ono sepalane. Ya, tak ada. Dipun. Aku gak kandhane cara. Carane Carane mengko kowe dhewe. Kowe uga gawe cara. Kowe kudu diakal. Kowe mawe kok Prabu Dayana, aku tak mawe kok karo Parmayana. Mboten. Ngono. Anu damel. Yo. Pokoke sampean kudu iso nggawa kitab Tripitaka. Mesti iso. Kula tak koyo Dayana. Terus saiki jadi percaya. Wes semangat. Namo Sang Yang Adi Buddha, Namo Arogato, Namo Avagato, Amitabha. Piwulang Buddha kang lugu. Wiwit saka Kamadatu, Rupadatu, Arupadatu lan Nirwana. Jeneng manungsa urip aja nganti gawe nelangsane liyan. Aja gawe cilakane liyan. Amarga Wida Tripitaka nuntun marang kautaman. Lho, sampeyan ta? Pantes. Pantes apa? Pantes nek kowe dipercaya Bapa Parmayana. Nyatane nggonmu sinau tenanan. Mula kowe dipercaya karo guru. Mung aku wis kake dawuh Bapa Parmayana. Nah, Yo, guru lan murid. Murid kudu mituhu dawuh guru. pancen bener. Ning nyatane kowe ora mituhu. Nggon endi yen aku ora misuh dawuh Bapa Parmayana? Nek kowe mituhu ateges ngerti kahanane Bapa Parmayana. Jur ana kahanan apa? Dadi ora ngerti tenan. Alah, Dayana udah. Ana apa to, Kakang? Wis. Ngenes Kok menes sampean ki ana apa? Bapa Udaya, Bapa Parmayana saiki lara.
Beras. Iya. Kena serangan komplikasi. Sampeyan iki mbok rasa. Aku percaya. Asam ulate umat. Gulane dhuwur. Jantung koroner. Wis, Bos. Ora kuatangi ning dhuwur amben. Sing disebut mung jenengmu. Aku Kakang. Udayana. Tenan apa piye? Sumpah yakin balokin lho. Oh, iya. Mula kowe tak goleki. Sing disebut jenengmu, nek kowe bekti karo guru, kowe ndang bali temonana Bapa Parmayana. Oh, ngono ya, Kakang. Iya. Matur nuwun, sampean wenehi pakabaran kaya ngono. Gulur kanca sapa gulur. Sawetara aku tak ngadeg ngasane Bapa Parmayana. Aku titip Wida Tripitaka ya, Kakang. Ngono ya? Aku tak ngadeg ngasane Bapa Parmayana. Alah ya. Loh. Iki lajengine tengok-tengok nemu gethuk. Lho tak hapusi kok malah kitab diwenehne aku. Alah ya. Wes ora sida ngeloni kenarang sing penting kitab ning tanganku. Golek wong wedok sing ayu sing enom. Aku iso dadi wong sing pinunjul. Sampeyan iso dadi pemimpin. Iso dadi ratu. Mergo kitab Tripitaka. Kan? Lho. Sing gedhe pangapurane ya. Lah kok bojone? Sawetara kitab tak jaluk. Iya. Mengko nek aku ngadhep ngasane Bapa Parmayana, takok perkara Wida Tripitaka piye, Kakang? Wis ya, Kakang. Dayana. Anjen matane pitu. Riwas seneng aku, seneng jebule balik tak digonek. Ya ora apa-apa. Nek iki aku ijeh kalah, nanging bar iki aku tetep moh kalah karo kowe. Titeni kowe kaya. Kula pun Udayana ingkang suwarga. Monggo. Kula atur nuwun, Bapak. Parmayana. Dayana wantun manjing dusta ing tilame kenarang. Karo jenenge. Inggih leres Kakang. Kula nembingi mantilong dipun susul kaliyan Udayana. Dadi dipun kakahi, dadi dipun koni. Ketoke meneng kok gembol kreneng. Dari kula dodol-odol nganti suwek. Niki wau menawi mboten kedengangan kula. Nyai Kenarang sampun ajur mumurku. Dodol-odol. Rahayunipun wonten kula. Kejaba kuwi. Rayune Nyai Arang ki wong sing jujur, Nggih. lempeng galem. Lempegalem. Donya wong sawiji. Nggih. Kula ora tau tumindak apa-apa, tumindak apik terus. Lho Bi, ngeten iki lho. Upama wong enam durung abang. Guru kandhan karo bundel ana sajroning atimu. Talen ana. Lho kowe kok malah nyalek karo Nyai Arang iki piye? Iki bojoku berarti simbokmu. Apa entek wanita sing luwih nom sing luwih ayu? Baneten. Mbok salah siji sing doyan. Karuan salah siji sing doyan. Kowe aja meri. Lho kok meri iki kepiye? Sampe kok nduting kula neh. Lho, tegese sing doyan aku to. Nggih. Upama aku iki mangan ora entek. Wis ana sing entek. Nah, ono sing entekno. Lho kowe kepengin mangan sisaku piye to? Wong meneng ketoke. Jabane tok. Aja. Dukane mawon. Masane
saestu kula mboten tumindak ingkang kados mekah. Kepiye? Iki wis kebukten. Ora iso endo saka perkara. Kedadean iki tetep kowe. Lho rontong. Oh, Gayana. Ora ngira papan bisa. Jentenane kowe iki alus bubutemu nek kanggo nutup-nutupi culikan. Ojo. Mergo kowe milik marang ibumu. Milik karo gurumu. Kok kembit, kok indit, kok gendong, kok bopong sampe karo utang. Ora ana pangapura bapak bisa. Ora ana bisa ceneng gawe minggat tok. Kula taksih betahaken kawruh panjenengan. Menapa bapak mboten tresna kalih Udayana? Aku tresna. Kula kepengin ngangsu kawernasanipun Bapak Parmayana. Tok blarain tok atine. Yen kowe sing mapan ing Padas Limanggil, akeh watu sandunganmu. Cabar wigar kegayuan. Wong gayo dalan utama mesti ngliwati Panggudha sarta Pangunton. Pindha pinecut mawa kuwi. Aja kok tampa sendirian. Nalika Bapak Parmayana dawuh ingkang kados mekah. Kula badhe nilaraken wonten ing palebuhan Padas. Dami gato kowe. Minggat. Kula tasih kemutan kulanipun Bapak. Wonten tetembungan becik ketitik ala ketara, becik ketitik ala ketara. Becik ketitik. Allah ketara. Allah rupam. Lha aku ya Allah. Aku wis tuwek. Kowe tuwek kayak kowe. Wis tuwek iki yen Allah. Ora kuat apa-apa, mula genteni. Niku mau Dayana becik ketitik. Allah. Ayo genteni aku. Ora. Terus aku ora kuat. Wis kok Allah delok meneh bongko. Lek kowe kesusu yo seret. Aku ora kesusu kok. Bona amit wau kok ngendika tok niku ngelak napa mboten kersane. Ayo, kelak aku sare. Ya. Udute unjukan biasane klangenane butuh degan klapa ijo. Duh, tekan kelapa ijo. Jane. Sing duwe bojo. Nah. Wah niku nek jenengan ndang unjuk niku kersane ndang cepet. Terus. Sate wis. Racun iki. Aku ki ikhlas. Kowe arep tumindak apa iki monggo. Sak senengmu. Mergo aku ora kuwawa. Nek kok seton temen, jene bojo jale ngombe kok dicepaki racun. Apa sebabe kowe njaluk ngombe tak weni racun, tak enteni matimu ora mati-mati. Aku malah seneng lek mati terus mulih. Ngono. Iya, terus entek ora. Ndak mati. Ngombe. Para pamirsa Kyai Growong sak kububan amun nulat budi pekerti kenarang wong sawan. Nek ngono ben melar yo diracun menawa. Ngombe wong. Bojo diracun. Bojone tetep melar. Ya mati ae. Ya. Nek karepmu tak ujuti. Mergo kowe tekak tunggal gawa. Sepunimu bebaring ya. Bendang mati ya. Ya udah mati udah mau diat. Panas pedok usus. Benaran. Kowe menungso rati dari liya. Kowe biyen uripmu kelambrangan tak openi. Inajen dadi bojone si resik
siksamu bareng ora legit kotor. Ora gelem kandhang. Aku ora seneng karo dapur. Aku seneng karo kae. Karo kae. Kowe ngumpuli wong wadon sing mapan nang warung pelayan. Menungso kaya kowe pati sampurna. Patiku dibarengi karo Masakno kowe. wis nyampurna ngomong. ya dene penting dewasamu dadi satria kang utama ning dadi satria kang nista ya pada Sriman saiki dadi reget biyen paguron kang suci bergolok regeti sekolah sukmaku bakal ing tanah Jawa mapanku kang wingit sakral aku bakal mapan ing Gunung Kawi akeh padha manca sing teko saji lali-lali dene marang sapa wae teko Gunung Kawi wani asma luwih kaya dene kowe ganti Cina cendhek umure Saudara wis seneng aku mati nek aku mati kowe dadi bojone lanjutanku ora bisa selawase urip kowe dadi rondo kalon arah Patine Parwayana Kuswa. Ilang sak ragane. Digondol kirik. Wes ora usah digugu. Ya, Wong ape mati iki mesti dileming. ngarat. Mula mau pungkasane sabdane, ya toh. Sampean kuwi selawase dadi rondo. Tenang. Mula tak syukurno. Apa sokono piye? Ben dadi rondo terus. Aja. Aku tak golek perawat. Dadi bojomu. Nek urung ana kitab aku moh. Gampang. Gampang. Budayana oyak jaluk rebut. Ngono. Ya. Ayo bareng-bareng. Ayo.